Request masak bakwan atau gorengan. Sing perintah Kang Rudiono. Oke kebeneran inyong duwe bayem sak cimit, guys. Disiapna bumbune karo glepunge karo penyedape uyahe juga. Bayeme wis tak kumbah pastine ya, guys. Langsung bae bumbune dicemplungna maring terigu sing wis tak campur karo glepung beras sithik bae. Aja kelalen disogi uyah, guys. Uyah ya kira-kira bae lah wong anu puasa yo dicicipi. Aja kelalen disogi penyedap ben gurih-gurih enyoy. Banjur disogi banyu. Lah banyune ya secukupe bae karo diuwak-uwak karo tangan bae lah ben cepet tercampur. Soalnya nek diuwak-uwak kuwi dadi marakna enak gurih, guys. Banjur bayeme dilebokaken lagi, guys. Ya diuwak-uwak nganti tercampur rata, guys. Tangane wis wisu ya, guys. Tenang bae gue. Kan tadi kayak kie adonane wis dadi gari digoreng pokoke. Ki lengane wis panas dilebokna krenyes. Aja kelalen diwalik mbokane geseng, guys. Singkat cerita bae wis mateng lah ya gari dientas, guys. Bakwan bayem nyong wis mateng.